الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kalau kali ini doain apa namanya pun ngantuk pula, jadi rasa mikir. Kalau kali ini wa ida qila lan narikani diucapakan apa pengucap rozakallahu maka rozakallahu paring rezeki sapa Allahu sapa Allah semrap zaitan ing zaid fi dinarin kelawan sak dinar yukaru mongko diucapakan apa pengucap jaizun rozakallahu zaitan fi dinarin yukalu jaizun. Nak sendur wau tak kerumi. Wa idza qila al ajzu mustahilun alaih kana al makna an al ajza. Al ajzu mustahilun. Nggih, kula janjari niku ngeten lho, kula terangno. Te mriki kok wonten yukone, dhuwur kan ngeten, wa idza qila al ajzu mustahilun. Ketika diucapno ajis iku mustahil, maka artine ngerti kan enak wis. Lha pamane te mriki wa idza qila nggih rizqullahi zaitan bi dinarin iku jaizun kana mongko ono lho ngoten. Jadi niku sude kula dohire nggih dohire tapi kula mboten mandon. Niki kok ketok iku jane gak ono yukolune. Wacana ini terus bih rezekullahi bukan rozako, begitu maksud kula, kula kerana. Jadi nak ngeten, umpami ngeten berarti wacana ini ku ngeten. Utawi uli paring rezeki Allah zaitan in zaiti dinarin iku jaizun. Ketika diucap no ngeten karena mongko no opo al makna begitu. Niku dohire ge, cara pikiran kula wallahu alam. Niku gak ono yukolune. Terus wacana ni ora rozako, tapi dia rezekullah. Utawi uli paring rezeki Allah zaitan bidinarin iku jaizun. Ketika diucap no koyok maten, karena mongko ono iku jawab iya maten. Karena mongko ono al makna ben cocok kalau duwur kan wa idza qila al ajzu mustahilun. Karena mongko ono al makna opo maknane iku anna dzalika. Satuhune mengkono-mengkono rezek paringi rezeki Allah Zaid iku yusaddiku beneraken al aklu opo akal biwujudi kelawan wujude dalik tarotan ing dalem saambalan wa bi ajami lan kelawan ora anane dalik ukhra ing dalem ambalan sinune. Jadi ketika wonten tiang ngomong Gusti Allah mewahir si Zaid iku jaiz. Loh, ketika wonten tiang bilang gitu, itu artinya berarti coro akal uli paring rezeki Allah ting Zaid niku saged dibenerno. Yo saged. Saged napa? Oke saged bo. Wonten. Jadi coro akal ngoten niku wahir rezeki ting Zaid yo mungkin wujud. Ya iso bener no lah cara akal ngoten. Upamane gak akal juga sakit bener. Bener no. Saya iku pernah kuji omongi wong Gusti Allah maringi rezeki no akal. Jadi akal juga sakit bener semua. Cara ana wong ngomong Gusti Allah gak ngowi rezeki ting bakar juga akalku sakit no ponam. Nanti ngedan sedikul aklu biwujudi wabi adami walna dikurban becek lho ngerti ini lho jenis tasdik bil wujud atau adam ngoten niku jenenge jaiz. Walna Quran baca nuntur ingsun la kamaring sira. Al aqaida in biro biro akida al khamsina kan seket. Mujmalatan hale gemblengan qabla zikriha ing dalem sadurunge nuntur aqaid mufassalatan hale dibrinci. Nggih niki badhe dipun sebutaken kali Senef Aqaid khamsin pertama disebut secara ijmali.
mungkin terus disebutnya secara perincian, ya ini satu per satu. Jadi saya ini disebut ngeten Gusti Allah kagungan sifat wajib jumlah wan dengan kali dosa mustahile kali dosa jaihe satu ngeten ini jenenge penyebutan secara ijmali. Fa'alam mongko warwa siro annahu ing setuhuni kelakuan iku yajib wajib lahu lillahi subhanahu wa ta'ala Allah isyruna rongguluh apani sifatan sifat wayastahilu lan muhal alaihi ingatasi Allah subhanahu wa ta'ala Allah isyruna rongguluh wayajuzu lan menang bihaqihi ing dalam haki Allah ta'ala apa amrun apa perkara wahidun kan siji wahadihi mongko utawi iki rong puluh sing wajib lan rong puluh sing mustahila lan jais sing sitok sitok sing jais iku ihda iku siji wa arba'una lan petang puluh berarti jumlah ini tadi 41 wajibu lan wajib nirusuli kedua piro-piro utusan arba'atun opo papat sifat wajibi wa rasul sekawan wayastahirulan muhal alihim ingata serusul opo arba'atun papat wayajuzulan wenang fi haqihim ing dalam haki ar-rusul alihimus salatu wassalam opo amrun perkoro wahidun kan siji nah tenggene haki rusul sejak satu fahadihi mongko utawi iki 41 ditambah pinten iki 9 iku al-khamsuna sekat. Jadi hadihi ku balike 20 sing wajib lillah, 20 sing mustahil, 1 yang jaiz, 4 yang wajib bagi rusul, 4 yang mustahil, jaiz, 10. Jadi jumlahnya 50. Ini sampean kudu lurus 1 per 1. Maksudnya kuduruh itu kudu paham artinya siji-siji ini langsat dari ini wasayati lan bakal teko tahrirul kalam opung bersihakan kalam inda zikriha nalikani nutur al-aqa'id al-khamsin mufassolatan hale di berinci-berinci insya'allahu lamun ngersahakan sahabat Allah Ta'ala. Al-awalu utawi perkara kang kawitan minas sifati saking piro-piro sifat al-wajibati kang wajib lahu kedui Allah subhanahu wa ta'ala al-wujudu iku wujud sifat wajibe Gusti Allah ingkang pertama iku sifat wujud wujud iku apa artine waktu rifalan dan ikhtilafi dan persulayani apa fi maknahu yang dalam maknanya al-wujud wujud itu apa? Fakala mempengendiko sopo ghairul imami sa'liani al-imam al-ash'ari wa man lan wong tabi'ahu kan anut sopo man ing imam ash'ari sa'liani imam ash'ari wa man tabi'ah dawuh al-wujudu utawi wujud hiyal halu ikut tingkah al-wajibatu kang wajib lidzati ketuidat wujud itu suatu hal sing wajib lidzat ketuidat madamat ing dalam selagi langgeng azzatu obadat wahadihil halu utawi ikilah tingkah ikulatu alalu ora di alsi opo hadihil hal di ilatin kelawan ilat suatu alsan wa makna kauniha halan anna halam tarko ila akhiri jadi ngerti wujud nih bu coro imam coro lindune coro lindune imam ash'ari coro liani pengikuti imam Ash'ari wujud itu tingkah zat tingkah tingkah zat sewajib
artinya pun wajib itu berarti mboten sakit infikat, mboten sakit lepas. Jadi kambile suatu tingkah sing tetep tinggine setunggalipun zat, selagi ni zat ni wonten, selagi ni zati wonten. Lan tingkah niki mboten disebabi kalih napa kemawon. Ya paham? Jadi wujud itu suatu hal sing tetep ning zat, selagi ning zat niku ana, hal iku ya ana. Lan tetep mboten dialsi atau mboten disebabno kalih setunggalipun sebab. Wis ya, tak ngeten iki. Niki saderenge didamel tutup gelas niki. Niki persifatan kelawan wujud nang ngoten. Betul kan? Iki sak durung digawe, sandake ngomong. Tutupe gelas sampun wujud. Sah? Iki boten. Akhiripun digawe, ampun digawenya sampun telo. Akhire apa sing ngene? Oh, wis wujud lho berarti. Tutup gelas ini berarti jenisnya sampun wujud. Oh, berarti wujud ini suatu tingkah. Suatu tingkah tutup gelas, selagi ini tutup gelas ini kita sewon wonten. Selagi ini sewonten disebut-sebut apa ini? Wujud. Kemudian hal ini nopo disebab no kelawan sesuatu wonten. Sebabnya kapan ini wujud ono ya jenisnya wujud. Nah, wis niki sing sampean tingali niki tutup gelas e napa tingkae? Hah? Jadi tingkah yang kita sebut tadi, tingkah wujud itu sebetulnya lewat mriki. Hah? Kene anak wujud. Kene. Kene macam rene. Kene. Ini anakku dhewe. Lah iya. Ndak apa tenah kira sapa. Wes, mak iki. Bon. Ben semangat iki. Bon ya, paham to dereng? Wes ya. Mulane saniki dipun terangaken. Kalih Syekh niki. Diterangno ngeten. Wa hadhihi al-haq wa makna kauniha halal. Utawi arti anane hal iku halan iku tingkah. Berarti kan bilangnya al-halu kan. Lo hal iku apa? Iku annaha setune hal iku namtar tati orang munggah apa hal. Ila darajatil maujudi maring tingkatane perkara sing maujud. Nak ngantos maujud hatta tu syahadah sehingga ditingali apa itu hal. Walam tan hatta lan ora mudun apa isi hal ila darajati madumi maring derajati perkara sing madum sing disepekno sing ora ono hatta takuna sehingga ono hal iku adaman iku adam mahdun kang murni balik balik utai hal iku wasitotun iku tengah-tengah bainal wujudi ing dalam antarane maujud ya bainal maujudi ing dalam antarane perkara sing maujud wal ma'dumi lan perkara sing ma'dum sing ora ono. Jadi fa wujudu zaitin mongko utawi wujude zait masalan lan upamane iku halun iku tingkah wajibatun kang wajib lidati kedue zate zait. Maksudnya wajib itu apa tuh? Maksudnya orang iso infikat ailatan faku. Tegese ora dadi kapecat apa hal anha saking dadi zaitin. Saking dadi zaitin. Ngeten nggih. Dalam takrifnya wujud itu wonten tembung hal, tingkah. Tingkah sing wajib lidah. Artinya tingkah itu enggak bisa lepas dari itu. Zat. Dan tingkah niki mboten dielati kalian suatu elat. Nah, itu namanya wujud.
Lho, hal iku apa sih? Kok mulai mau bahas muni hal-hal wae apa hal poco padha karo hal ulama nahwu al-hal wasun fadlatun. Muntas ibu apa ya apa? Oh, mboten. Hal itu artinya sesuatu he kambile derajat ini ku mboten ngantos dugi tingkatane perkara sing maujud terus sampai bisa dilihat dan mboten mudhun ngantos dugi darajate perkara sing madhum ngantos dianggep adem yang pahami. Wis perlu dipahami kalau perkawis niku wonten sing jenenge maujud, wonten sing jenenge makdum, wonten sing jenenge hal, ana sing jenenge amrun ittibai. Berarti ada berapa? Empat. Yang maujud itu yang sah dilihat. Cara tingkatan ini paling tinggi. Yang tadi ini sah dilihat kan? Ini berarti sini mau nomor dua maktum. Kalau maktum itu gak ada wujudnya sama sekali. Kayak misalnya syarik wong sing kutani menyang Allah, gak ono blas. Maktum itu namanya. Kalau nomor telu itu tengah-tengah antawisipun perkara sing mawujud lan perkara sing maktum. Jadi cara tingkatan di bawah maujud tapi di atas madum. Belum ada. Jengene apa niki? Di tengah-tengah. Mulane kula ngomong gelas iki sadurunge digawe ora iso dikatakan mau maujud. Setelah dibuat iki jengene wujud. Tapi ketika sampean melihat, yang sampean lihat ini kahanane gelas. Mboten tingkah yang wujude. Nah, hal ora iso didelok. Sampean didelok iki didelok apa nih sampean? Gelas. Mboten kok ningali hal gelas. Mulane istilah hal itu posisinya ada di tengah-tengah antawisipun maujud. Di bawah maujud karena enggak bisa dilihat. Tapi di atas Adam, karena Adam nggak diitibar sama sekali. Tapi kalau hal ini masih disebut-sebut, nggak ada orang bilang Adam yang mahdi itu nggak ada. Nah, mulai di sini hal begitu. Nah, lah nomor empat amrun itibari. Amrun itibari itu perkara nih, jadi gak ono jadi, cuma parilan tok. Kaya uang medit, mbok paril romani. Wong lomo mbok pare medhi medite. Ngeten iki jenenge amrun iktibari tapi sing mboten ada wujud sama sekali. Wonten amrun iktibari sing jenenge intizai. Ngoten. Kaya misale karomul karim, bukhulul bakhil, ngoten. Kaya walhasil intine hal itu tengah-tengah antawisipun wujud kali makdum. Artosipun cara tingkatan mboten meningkat kados maujud sehingga bisa dilihat tapi nggih mboten melorot kados tingkatane madhum sehingga enggak diitibar sama wis qala fawujudu zaidin wis ba wa makna qaulihim utawi arti dawuhe wong akeh to ulama dawuh la tu'allalu bi innatin. Iku annaha setuhni hal iku lam tansyak ora cukul apa hal anasyai'in sangking suwici-wici bikila fi kauli zaitin klan berbedani anani zaid qadiron iku nopo iku jingine kuoso qadiron iku kuoso masalah dan upamani fa innahu mongko setuhni kauli zaitin qadiron iku nasya'atu kul opo kaunu zaitin kodiron an kudrati sangking kudroya atau sing kuasane zaid. Fa kaunu zaitin mongko utawi anane zaid kodiron iku wongkang kuoso masalan kelawan upamane wa wujuduhu lan wujude zaid iku halani iku tingkah taruni
qaiman ikan jumeneng karone bidatihi ing dalem dadi Zaid. Ghairu mahsusain ikan ora ditemu kelawan Indro, sing ora di Indro karone bihasatin kelawan Indro minal hawasi sanging pira-pira Indro alhamsi kan limo. Ila anal awala angin seduhune kan kawitan rupane kaum Zaidin Qadiron ikulah huiku tetap kedua awal illatun utai illat yang sya'ukam cukul apa awal anhasai illat wahya utawi illat iku al-kudratu kudrah wasani utai kaping bindu ikulah illatalah iku rana illat iku mawjud lahu lisani lahu lisani. Jadi ingat dalam takrifnya wujud niku disebut-sebut khali niku terusnya buatan dielati dengan suatu il ya. Jadi gak ada penyebabnya, gak ada apa lain kados ngeten iki Zaid punya sifat budro akhirnya timbul kaunu Zaidin Qadiron. Kaunu Zaidin Qadiron ini jenisnya hal tapi disebabnya oleh suatu ilat yaitu apa ilat? Kudro Zaidin dan Zaid. Itu karena wujud Zaid. Kalau wujud Zaid ini hal tapi buatan dielati, buatan dikarenakan apa-apa. Perkara ini digawe ono manuhae jadi ini wujud. Tapi kalau seperti kaum Zaidin Qadiron, kaum Zaidin Murid dan kaum Zaidin Aliman itu semua hal dan tetapnya karena ada sesuatu rupanya kudro iro. Saiki sampai sebelum turunnya terkisah dikatakan sampai ini naim, kau nuki naimatan buatan sah. Setelah inti turu timbul kau nuki naimatan. Jadi kau nuki naimatan ini cukure dari nao nao, belum ya tadi ini mau alalah di ilatin kala wahada dhabitun lilhal utawi iki at-ta'rif as-sabik pelanggaran selisih kalau mau iku dhabitun iku pelanggaran lilhali kedua hal an-nafsiyati kamuso nafsiya ini ta'rifi hal sing nafsiya hal nafsiya sebab ngerti ku wau yaitu perkara sing sabit di zat matamati zat ghera mu'alalatin iku wa kullu halin utai saben-saben hal qa'imatin kang jumeneng di zati ing dalam zat ghairi mu'alalatin kang ora dielati di illatin kelawan illat ikutu sama diarani opo hal diarani sifat tanting sifat nafsiyah tangkan pulsa nafsiyah wahir utai sifat nafsiyah iku alati sifat latu olu kang ora seti angan-angan ora dipahami opo adzatudha bidu dihakan tanpa iku lati ay latu tasawwaru tegesi ora digambarakan opo adzat bil akli kelawan akal waktu diraku orang ditemu jadi orang ditemu apa zat waktu diraku orang ditemu apa zat illa bisifatiha angin kelawan sifatih zat an-nafsiyah tikam bosa nafsiyah kata hayuzi kaya zine tahayuz ngarep panggolan sak dukupe lini jirmi ketui jirin fa'inaka mongga sedunai siro iku inta sobar tahulam gambar nasiro in jirin wa adrokta bulan namu siro in jirim adrokta mongko namu siro annahu in setuhuni jirim iku mutahajizun iku ngalap panggonan wa ala hadal qawli lan ingatasi ikilah qawl wa huwa uti hadal qawl iku kaunullahi anani Allah kaunul wujud di anani wujud iku halan iku hal wa ala hadal qawl wa huwa uti hadal qawl iku kaunul wujud di halan fadatullahi mengkotegati Allah iku hayru wujudi iku salian wujudi Allah wa zawatul hawadithi utawi piro-piro dati piro-piro perkara sing anyar iku hayru wujudati ha salian piro-piro dati al hawadith. Masya Allah buat paham. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi segampangannya nggak terus. Jadi tiap wonten hal
engkang nempat ting setunggalipun zat, dan hal itu enggak dielati dengan suatu elat, niku namanya pun sifat naf. Jadi sampai yang saya simpul, no wujud itu berarti jenis sifat apa? Nafsiyah. Atau kita katakan sifat nafsiyah itu pokok isekirani. Sifat, ya sifat nafsiyah itu pokok isekirani. Zat niku mboten saged makul, mboten saged dipahami kecuali dengan itu sifat. Jadi zat mboten saged ditasawurno kecuali kawan sifat nafsiyah. Kayak misalnya ngeten tahayus dari jirim. Sama niki nak gambar no, lah ngerti jirim itu apa. Niki mon pasti jenengan paham kalau jenenge jirim sing kaya ngoten niku mesti manggon, mesti golek tempat, butuh tempat ngoten. Jadi yang dikatakan sifat nafsiyah itu sifat atau hal yang qaimah bidat tapi mboten dielati dengan suatu elat. Dan itu jenis sifat nafsiyah. Atau katakan sifat nafsiyah itu pokoknya sekiranya tidak mboten saged makul kecuali dengan sifat itu. Saya ini sama ketika gambar no jirim itu apa? Apa makul cara pikiranmu? Kalau jirim yang seperti itu enggak nempat? Mboten makul. Jadi mujarot jenengan bayang no jirim itu apa? Langsung sama paham juga kalau barang sebaik materi ku mesti butuh tempat. Yes. Kalau kita mengikuti pendapat ini, yaitu wujud itu hal, berarti jelas zati Allah itu buatan kahanani wujudi Allah. Jadi zati Allah itu berarti pasti buatan kahanani wujudi Allah. Zati sampean sing anyar niki itu berarti juga mboten kahanan zati sampean. Mantan itu. Wa qala lan ngendika sapa ala syari Imam Asy'ari wa man lan muntabi abu. Kang anut sapa Imam sapa man ing Imam Asy'ari ngendika ing dawuh al-wujudu ainul mawjud utawi wujud iku kahanane perkara sing mawjud. Dan ajari Imam Asy'ari wujud itu ya kahanane perkara sing mawjud. Jadi pemane kaya ngeten iki tutup gelas wujud iki kahanane tutup gelas iki sing jenenge wujud itu. Enggak ada sesuatu yang lain yang nempas itu enggak ada. Ya pokoke gelas ya kahanane iki wujude gelas ya kahanane gelas macam lalu siapa fa'ala hadza mongko ing atas iki kali Imam Asy'ari wujudullahi utai wujudi Allah Ta'ala iku ainu dzati kahanane dzati Gusti Allah. Jadi wujudi Allah ni kahanane dzati Allah niku ghairu zaiti ni kurang luai alahi ing atas iki Gusti Allah Ta'ala. Jadi wujudi Allah kahanane dzati Allah mboten lebih napa-napa fil khariji ing dalam kharit dalam jokoi dalam kenyataan itu. Wa wujudul hadithi uti wujudi perkara sing anyar iku ainu dhatih kahanane dhati al hadith. Bon. Wa ala hadalan ingatasi iki kol kol Imam Asy'ari nihi la yadharu ora pertelo apa adul wujud ini tong wujud ditong sifatan ing sifat. Lianna wujud krono satuhune wujud iku ainu dhati kahanane dhati. Wasifatu utai sifat iku ghairu dzat sa'liyani dzat bihilafihi klan berbedani adil wujudi sifatan klan berbedani adil wujudi sifatan alal qawli ing atase qawl al awwali kang kawitan fa inna ja'lahu mukastuni dzatikno dzatikno napa? Iku dzatikno wujud tidak sifatan ing sifat fa inna ja'lahu sifatan monggo suni dadekno wujud sifatan ing sifat iku zahirun iku pertelo iku zahirun iku pertelo ngeten lho. Kalau kita ngikuti pendapat Imam Asy'ari yang mengatakan wujud kahanane perkara sing mau wujud berarti ngitung-ngitung wujud diitung termasuk sifat nggih niki mboten jelas.
Maregane dalam kaidah atau pin aturan kalau jenenge sifat itu pasti sak lintune mau mausufi begitu. Nah, jadi kalau sifat itu pasti lintune napa el zat matan. Ayo saiki ping ngitung sifat 30 termasuk apa? Yang pertama apa? Nah, iki lho. Berarti sampean nganggep atau ngitung wujud mbok hitung apa sih? Sifat. Lah Imam Asy'ari wujud kahanane maujud. Lah nek iku mbok hitung sifat mestine mboten kahanane perkara sing mau wujud perkara liya lho. Mulane istilah kalau kita ngikuti Imam Asy'ari ngitung kita wujud tak hitung sifat iku termasuk apa jenenge? Fihi musamahah. Jadi gampangannya buatan jelas. Jelas, mereka ini tengkonon mesti kalau jenisnya sifat ghairul mau musuf lah. Padahal ini wujud kahanannya perkara sing mau wujud. Beda kalau sampean mengatakan al-wujud itu suatu hal yang menetap tinggi ini al. Kalau sampean nafsir wujud dengan tafsiran ini, hitung-hitungnya sampean wujud berhitung sifat zahir. Mereka ini jelas antara sifat sifat dari mausuf niki boten. Wis paham napa derek? Hah? Wis. Lah artine piye? Gusti Allah kewajiban wujud niku. Wa makna wujubi wujudi utai artine wajib wujud la kulita kita ala alal awali ing atas kaul dan kawitan. Iku anna sifata sedune sifat an-nafsiyah takam kursa nafsiyah al-latiyah kam utawilati sifat nafsiyah. Iku halun iku hal sabitatun kan tetap lahu lillahi ta'ala. Wa makna wujubin wujudi lahu alal awal iku anna sifata nafsiyah al-latiyah halun al-latiyah kam utawilati sifat iku halun iku hal khobari anna dong khobari anna sifata iku sabitatun matan ya. Iku sabitatun iku tetep mboten. Jadi bukan kok ka khobari anna iku tetep lahu kedue Allah taala. Jadi pengertian wujud bi wujud lillah, wujud wajib bagi Allah itu piye pengertiane? Pengertiane berarti sifat nafsiyah. Itu sing disebut-sebut hal sing nempel ngene el. Itu berarti tetep teng ngene el. Sabitatun lillah yakni jenjati Allah Ta'ala. Jadi artine Gusti Allah wajib persifatan kelawan wujud iku artine sifat nafsiyah kang itu hal itu berarti sabitatun lillah boten saged lepas atau kapacat sing sinten Gusti Allah. Lan artine sing kedua piye wa makna utemane wujud wujud alasane ngatosi tafsiran atau kawan kang kaping pindho iku annazata husatune dzati Allah taala maujudatun iku maujud muhaqqaqatun tur iku dinyatakno fil kharij iku nak cara asani asani ku nak berarti itu al wujud kahanane wujud Allah kahanane niku iku berarti artinya zat Allah iku mewujud muhaqqaqatun tariku dinyatakno fil khariji bi haitsu law kusyifa kelawan sekiranya lawan dibuka ana sing kita apa al-hijabu aling-aling laro aina ha mongko nyetine ningali kita ing zat fa zatullah mongko te zat Allah taala iku muhaqqaqatun iku dinyatakaken illa annal wujuda anil satuhne wujud iku ghairu hal iyan illa alal awali ing atas sekol sing kawitan wa hiya utawi zat iku huwa kahanane. Jadi zatullah ala muhaqqaqa illa annal wujud iku ghairu hal ghairu zat alal awal wa hiya utawi zat iku huwa kahanane wujud ala sani ing atas sekeng kaping pindho. Mohon pokoke bedane. Nah cara kosong awal berarti wujud itu mboten kahanane el. Nah nak cara sing kedua wujud kahanane. Nah wis niku. Wis lha nduk ora usah repot-repot. Pokoke Gusti Allah wujud titik. Gusti Allah mau wallahu maujudun qadimun. Pengertiane piye? Nah jelas
jelasna nambah kangelan. Mereka ini apa pengertian nih, wujud itu tidak apa hal sing tetap tinggi dan selamanya dan itu wonten tanpa dielati dengan suatu apapun. Itu namanya apa wujud. Dan cara Imam Asy'ari wujud itu ya gak ono wis kahanan perkara niku. Kahanan dzati. Jadi kalau aku ngomong gelas ini wujud, itu artinya wujudnya gelas ya kahanane gelas. Berarti maknane nggih dzati Allah niku maujud muhaqqaq cara umpama gak ono hijab pasti kita tahu. Nah, itu pengertiannya cara tafsiran yang kedua yakni al-wujud wa ainud. Qala wa dalil utai dalil ala wujudi ing atase wujude Allah taala. Hudusul alami iku anyari alam. Artinya ai wujudu tegese wujude alam badha adamin ing dalam sausé ora ono. Ngeten iki jenenge dalil te wujude Allah. Kena ditakoki di dalil sing nuduhno wujude Allah. Jawabane ya siki. Alam dunya niki wong asline niki gak ono terus dadi yo ono. Wal alamu utai alam iku ajramun biro-biro cirim kandawati kaya biro-biro dan wa a'radun lan biro-biro arad yakni kaya jenis sifat hal kal harokati kaya jenis obah wa sukuli lan anten wal alwani lan biro-biro warna. Kemudian ya, jadi inti ini dalil sing nuduhno te wujude Allah niku ya alam dunya iki. Alam dunya iki baik yang akrot atau yang jirim asline mboten wonten. Kemudian wonten. Lah terus saiki anyare alam kok iso digawe dalil te wujude Allah taala ya apa? Iya. Nah jenenge anyare itu kan jenenge gak ono. Terus saiki wonten. Lah perkara sing asline gak ono terus ono mesti ono sing masuk sulapan orang memujud diri ini betul mungkin. Kalau saya asli ini umpamanya ya sampai yang tak di mobil ya kalau no terus akhirnya ngerakit diri jadi mobil lu ngerti ini asli ini mobil kalau no terus apa? Ono iku mawon ono sehingga sampai yang percaya di kandang itu mobil kok uangnya karena Alphard, karena Fortuner, karena ini kondi muncul diri mati wonten mesti tak koi sapa sing gawe ngoten qala li annahu kronosne alam iku laya sikora sah apa ayakuna yen to ono apa alam iku hadisan iku anyar binasi lan adanya alam min ghairi mujidin sing sakjane dat sing mujidaken yujiduhu kang mujidaken sapa mujid ing iku alam. Bianna huli anal alam qabla wujudi ing dalam satu ini wujudi alam atau li anna hu kronos ini kelakuan kena atau alam alam qabla wujudi iku kana ono apa wujudi wujudi alam iku musawiyan iku madan di adami himarin koranani alam. Ayo satu ini alam wujud niki wujudi dari adami bodoh betul artinya sami itu begini maksudnya cara wujud terus ya rapopo. Kalau Adam terus ya apa-apa, kalau kemudian wujud ya apa-apa. Nah, saya ini perkara loro aslinya bodoh. Kok jadi menang salah siji? Maksudnya ini menangnya orang-orang yang garai. Ini betul mungkin, mesti ono. Di anna buka bila wujud dihiku karena ono apa wujud-wujud di alam ikhmu sawian madani Adam mari orang ini alam. Jadi falam mawujidah mongkau semasanya ditemu apa alam wa zalalan ilam apa adamuhu orangani alam alim namun kawan usaha kita anna wujudahu yang satu wujudnya alam iku tarajaha ngonjoni apa isi wujud ala adami ingatasi orangani alam lho ngatan aslinya wujud kalau enggak apa duai kayak sampean ini loh satu ini lahir cara wujud ya mungkin cara terus gak wujud belas mungkin apa itu? Mungkin apa terus tiba-tiba jadi wujud. Iku berarti wujud sampean mesti wonten sing. Mboten mungkin wonten. Wakat kan alam teman-teman ono apa hadza wujud? Ai wujud sing fata ayana.
apa kana hadal wujud iku musawiyan madani lil adami mari ora ono pada yasiku mongkara sahabu ayyakuna yintono hadal wujud iku tarajah ngonjori hadal wujud al adam binasiran awak diwini wujud fata ayyana mongko dati nyoto dati tertentu apa anna labu seduniku gati wujud murajihan perkara sing ngonjokno gairahu sa'liani iku wujud bahwa temurajah iku Allah di perkara awjadah kamu cinta sepuluh di em perkara saya mau kata ayana anna lahu murajihan gairahu wahuwa tadi utegoer iku Allah di iku zat awjadah cinta sepuluh di em ayah iku perkara yakni perkara nabun angin pun yang wujud yang wujud jadi wahuwa tadi awjadahu utawi al-murajjah murajjahan gairah iku alladhi perkara awjadahu kamu cunna apa lagi yang iku wujud atau yang alam gak apa yang alam atau yang apa yang alam lianna tarajuha ahadi amren karena setuni jadi unjuni salah sisini perkara al-mutasawiyeni perkara loro sing podo min ghairi murajjihin sangking tanpa perkara sing unjukna iku muhalun iku muhal muhalun iku muhal qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala terus ini sampai